Iksa desa kelingan nirang manise nanging jawa nenek bisa urip bebarengan senadyan aku bersama tetap tresno lahir batin menjelaran perpisahan dipaksa omong-omong wani tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manise sesarengan kalian Kudo Potro Yuwono kenting audio profesional matur nuwun panuwun dhumateng para sesepuh darasan para aji sepuh yeah so hey oh hey oh hey yeah yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pawulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lan batine sareng dolan ning omahku paralune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging jowo ora bisa urip bebarengan senadyan aku wis sumpah uga tresno lahir batin mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise nanging jowo ora bisa urip bebarengan senadyan aku wis sumpah
tetap tresno lahir batin mong jalaran berpisah dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng mani se Jik Kenting Audio Kenting bersama Kenting Pro Audio Profesional. Oke, matur sembah nuwun, matur thank you. Oke, saderengipun ngaturaken wilujeng siang nggih. Menika dhumateng para rawuh dalasan para penonton sedaya. Gusipun niki kula ngaturaken dhumateng para sesepuh dalasan para aji sepuh saking paguyuban Kuda Patra Yuwana. Saderengipun matur sembah nuwun nika kagem ingkang kagungan dalem panjenenganipun Bapak Heru Purnomo dalasan Ibu Agi Renuswati. Nggih wonten siang mriku ingkang sampun katimbalan wonten ing leladan Desa Batang Saren Kauman Tulungagung. Gusipun kula maturaken matur gunging panuwun ingkang siang menika sampun ngaturaken adicara tedhak sinten kang putrinipun ingkang keparingan asma Agnia Reva Meklio Purnomo. Muga-muga putri ingkang sampun katedhak sinten kala wau dadosaken putri ingkang salehah. Nggih lan ugi samangke tansah dadosaken putri ingkang sae tumraping bangsa kalawan nagari semprambahing wonten agami nggih para rawuh para dulur-dulur saderengipun menika kala wau Kuda Patra Yuwana wonten panjenenganipun Kakang Mas Lipat kang mijil saking Batang Saren matur gunging panuwun wonten siang menika sampun katuran sowan saperlu samangke badhe ngaturaken paguyuban seni jaranan campur sari ingkang badhe katindakaken dening para putra putri para putra wayah saking Kuda Patra Yuwana pramila dumateng para rawuh lan ugi dumateng para penonton kanca-kanca pedagang kaki lima, kanca-kanca YouTuber lan ugi sedaya ingkang rawuh wonten siang menika nggih segenap keluarga besar dari teman-teman audio profesional lan ugi kanca-kanca pangrawit atur gunging kanuwun niki kang sampun paring support kerjasamanya sesarengan Kuda Patra Yuwana samangke muga tansah lulusa saking ing sambi kala lan ugi dumateng para dulur-dulur saderengipun khususipun ibu-ibu nggih niki saderengipun nyelak monggo niki mangke kula imutaken sepindah malih pintu rumahipun ingkang dereng dipun kunci monggo dipun cek lan ugi kala wau ingkang tasih masak nggih kompor gasipun monggo dipun pirsani dipun pateni rumiyin supados samangke boten wonten sedaya bebaya ingkang badhe kanggo gawe anggenipun namirsani kang putra putri paguyuban jaranan wonten siang menika sesarengan Kuda Patra Yuwana lan ugi matur suwun menika Pak Eko kalian Mas Rudi selaku tokoh-tokoh dari Kuda Patra Yuwana kang samangke badhe handherekaken dening para kanca-kanca pangrawit ngaturaken tetembangan kegendingan bilih saderengipun kawiwitan lan ugi atur gunging panuwun dumateng panjenenganipun para sesepuh Pak Sunarto lan ugi para sesepuh ingkang samangke dereng rawuh wonten mriki monggo katuran nyelak ing sasana panggung gembira sesarengan Kuda Patra Yuwana langkung rumiyin kranten menika wonten wingking para putri putra lasan para putra kang dasih ngasta busana dereng cekap nggih langkung rumiyin menika kula dipun kancani kalian anak wedok kula Nduk Angel monggo samangke ngaturaken
tetembangan rumiyin lumantar kanca-kanca pangrawit wonten siang punika wonten Mas Doyok kalian kawan-kawan. Monggo. Nggih. Monggo niki nggih sajake pun katawis dangu niki Kuda Patra Wayana mboten ngaturaken panglipur dening para warga Batang Saren. Iki nggih kiras pantes jumbuh kalian kalenggahan wonten siang punika Cahayu. Iki aku tak jaluk tembange kasmaran. Nggih. Dadi iki wis suwe aku ora krungu swaramu, ya wis suwe ora petuk. Nggih alhamdulillah ana kahanan wonten dalemipun Ya. Bapak Heru iki iso ketemu maneh. Nggih, niki dalam rangka napa kita? Dalam rangka tedak sinten. Nah, putrinipun ingkang keparing asma Agnia Reva Meklio Purnomo. Jenenge apik. Jenenge apik tur ya dawa. Nggih. Muga-muga engko ndang didongake ndang gelis gedhe. Amin. Bisa sekolah sing luwih dhuwur, Amin. bisa kraih cita-citane, Amin. bisa junjung martabate wong tuwa sakloron lan iso Amin. pendem jero. Kusipun ngoten. Nggih. Monggo Mas. Ya dibawani ya ora apa-apa bawane. Heeh, sik sampean nyilih bawane sapa ngono lho. Lek iki mengke bawane Dik Dewa ndak rawuh ya bawane Mas Atik ndak apa-apa. Ya nyilih. Monggo Mas Atik aturan bawa. Ya wis, tapi liyen sing sak penakmu. Nggih, kedap kula. Pokoke sampean demen ngono aku ya wis melu demen. Iyalah, kayak aku demen mesti ra keturutan. Ya muga-muga. Mboten gojek-gojek niki gojek. Iki sing tak enten-enteni iki ya lemu golek kesenengan kuwi terus aku diaturi ning campur. Ya nduk maik. Sik to, Pak. Sik to, Pak. Ya kuwi sing tak enten-enteni iki ya kuwi kok. Yen eling impenku wingi saiki sih kawan-kawan kok kaya tenanan. Apa karepku rana mrene mong na tangi turu aku bingung apa tunggale
Lah niki kan asine niki asli mriki ori. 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 Nembang penak ki ora krana sone. Sone. Bocah sakmene iki rung duwe dosa, Mas. Buka pundi, Pak? Buka kula. Aku tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati Kang Mas apa kowe ora krasa nggonku mikir wet kala semana mbak iya welas aku paring usada minangka brantaku eman wong bagus aja leledo ayo tak ganas moro ana kowe aku marem tanpa kowe ora senjem aku kas Senggak tadi. Aku manis kok omong dadi ati Kang Mas apa kowe ora krasa kanku mikir wet kala semana mbak iya asa aku paring usada minangka priantaku Kang Mas wong bagus aja leledo ayo taat ganas moro ana kowe aku arep tanpa kowe ora sukses aku gas marah wanci linturan tak direke merana mriki mong pati-pati
mas nganti lure agemane ditane kurang abadi ngubengi kutha sak teruse neng desa merga aku anggoleki sing tak tresnani intiku ucul lunga mangetan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh lintiku aja beda aku terus bali nyang Semarang lintiku wis ana kandang lejebulane krusah-krusuh keburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebating. Lho nggih makaten kala wau menggaipun Jackson sesarengan kalian Kending Pro Audio